Iya. Akhirnya garapan Bian. Siap balap ya. Baliknya ganti mas, istimewa. Wah mesinnya itu krom. Kromel. Oh, gontak bisa. Karena di bang krom poles mas. Amre amane 2000 kilo ganti 2000 kilo ganti. Ide Mitsu. Lek 2000 kilo kan ndak nemen-nemen to, Mas. Cukup. Hah? Cukup. Lah yo. Mas, Mas. Utang, Mas. Kan ana tau lijere sing 40.000 kilo iki. Enak. Motul paling Mas ya. Motul. Lah aku marem uli sing Idemitsu tapi 20 kilo ganti 20 kilo ganti. Iya Mas. Apik malah. Ya motul iku padha karo uli. Padha sintetik entek yo. Wong kok mulai dianu lho Mas podo regane. Kalkulasi podo ae. Hah? Kalkulasi podo ae. Oh podo ae. Lah arene mending ngene. 2000 kilo ya ganti 2000 kilo ganti kerep diganti. Wah jerone sik mending.
cakep.